Sriuning mustika Tuban ugi sugeng rawuh Pak Maryadi putra Kanjeng Sira lawe tuk prangkung pojana kara bebela wiratmaya tan wurung sriuning gugur dadi kusumane bangsa monggo Pak Wito sekeluarga besar sarengan Sarmo Laras all artis Najen.
cicilannya pripun Pak De? Bojoku nyanyi. terus pasrah. Pasrah wisan. Kula siji kopi. Kopi Mas. kopi Mas. Tresnane wiran moyo Oh ya, lo. Ulo sama sapa Kunjung kagem keluarga besar saking Cakung kita aturkan Gubuk Asmara. Yang dari Cakung monggo.
Dek. Ibu Reno besok Armi kesini. Papa nyanyi. Roro jumrang pancen kowe ora mokal yen aku nandang kasmarahan waspadakno prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wanita boyohan tobat kowe wanita paling hebat apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra latu pengging Prabu Damarmaya aku duwe ati sati Pandawasa ora tunggang manuta sun pun karawa iya jombrang pamudhut botan terus diundang kepada rekan-rekan Undip untuk bergabung berfoto bersama. Rekan-rekan Undip kami persilakan. Roro jumrang pancen kowe oh yen aku nandang kasmaran mula kowe dadi wanita Grogi Pak Dek wong ayu grogi tobat kowe wanita paling hebat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe ati sakti Pandawasa sun pun
Risma, Evi nang kene nyanyine. Khusus lintang nang kene. Hari yang mantap. Mantap. Aduh sedap. Kamu di Kemang, aku juga. Gila Di memang. sayangan kebetulan. Dino minggu sing tak tunggu, oleh kaca nanti lingsir Lomboke oke. Lomboke, kakean lomboke. Apa ta? Gak ngono. Wis ora main ah. Aja mundur-mundur atau maju bae. Tak pernah kucap hello pergi ke Malambai. Harimau, harimau. Harimau banyak. Tak pernah hancur hati otaknya bersopai. Harimau, harimau. Harimau banyak. Foto Mas. Ijol. Piye? Wis ora patek pedes. Ih, enak. Pir patapim, pir patapim, tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Pir patapim, pir patapim, tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Cek. Aduh ya Mas. Sing iki nggone miki artis. Biasanya nek mikir artis sih apik ya Mas. Jan. Janjane kok ngene nganti Kowe iki nak
Iya. Bare seko kili. Aja nih mas. Seko kiri kan irunge puret. Aja ngono mas, kok ora sawer. Sapa? Eh, Ah, lha jare penyanyi lanang ora payu. Ora sabar apa-apa lho. Yo sok-sok yo payu lho mas. Ora sak kanggo ora lanang apa. Nyatak kei. Ndi? Kene. Hah lho wong kena ikut. Aja, engkau viral. Oh iya ding ora ding. Jangan begitu ya. Semakan. Oh bukan. Ojo, moh. Kamu ngapain nungguin aku? Nungguin ya? Ya Allah kasihan banget dari tadi ngejogrok bae di sini. Ayo, ora situ. Nyawer sene. Mau aku nggak mau nyanyi lagi kalau belum disawer. Pak Giatno mana Pak Giatno? Pulang. Oh Capek. pulang. Hah? Ih lucu banget. Iya rendagel ke tekan kamera. Aja, kuwi bagianku. Dan